kok banteng macan singa ogolan yang suarane pating belah kon ing lereng Arjuna Sabtu arep buka toko beratane salah satu satya kang Sekti Mandra banteng kang mandhegani sakabeh dewan alas ini minangka penambang lan gambarane paungane wong Jawa kang rasa wani uga guyub-guyub sak rasa berani damane minangka wujud mahkota wujud kodami mu naga sakit sawit dina banteng arep buka toko bratane Satya Arjuna amarga wiwit saka Singgoso kamu kok bandeng kuwi matur hei Satya aku wiwit saka Singgoso tanyo saka topomu oh ngetan panggonane Bakrawak ning alas lebok Gusti menapa di pawongan kang dengan kersakaken cobi kula bukae malih oh alam manungsa ngertenono yen pancen satenane kowe aku kowe wis saka Singgoso kamangka tanyo yen kowe bener wis saka Singgoso aku bakal wetan kanggone aku belum tangi nanging aku terno sakabeh kewan aku ayo mangkat kabeh ayo ngono iki cerita ayu lah wis Rombolan perampok halo ngape sapa kowe wong mangerti yo yen aku satya saka lereng Arjuna kon halo apa kowe babat alas lebok ini wis mani kowe apamu sing tak wedi oke tambah lagi yo Allahumma sholli ala Muhammad tambah banyak berita
Satrio paring pitutur. Oh Gusti, yen rejane jaman alas iki besok tak jenengno besok sito tadi. Mudah-mudahan Daniel Suryo Kubri dengan dirikan dihormati belasan dolar pun Satrio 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 Nur Naga Sepi Wonten Kirang Langgumi Nuwun Agumi Samudro Pangasami Wabarakatuh.